ya salaman. Ya. Salaman, nggih ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Niken ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangane Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya nek glucakmu apa ya? Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus. Guling nduk Ken. Guling wingko. Salone guling malah iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Ribot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bisa kuwi lecek. Yakin. Iya yakin. Bas jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel lho ya, Pak. Kaca peng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Impenmu kaya kuwi tane impenmu. Mboten. Napa? Ya apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyang niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti karo kacan. Pak. Lu satu. Prasawa sesuk Pak Bak. Lah Satu nanti napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Ora rencangan jenengan kok. Lho iya. Aku mboten direncangi sakniki. Lah ya kudu andung Basuki. Kono sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngon dinonga. Lengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, kok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh lho. Ya wis teko kene ngonten mawon. Awakmu rene mu mrongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 ya ne. Wong bocah kula nyetetek penten wiki sinden. Dilus kok ora kenek lho. Masa? Nggih, kula nyetetek penten mriku wiwit kala wau. Sing amen semampu dintuti megang kowe ta. Ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra umur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyapa? Lah piyayi kathah semanten kathahe. Pancen kabeh berkahi. Lah nggih. Dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Layak dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ini. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho. Lah iya nek ora ganti tok-tokne aku ya ngono. Ngetokke iki lek wonge bodhi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh. Mergo digoleki selo-selaning selo, ngono nek selo ditokne ngono. Ditokne nek soleh selo. Yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh ku duwe nek selone. Oh nggih. Sumangsaku nggih pun tepan kali Pak Nardi. Sampun pun jagongan. Mumpun ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti kok bingkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho Pak Nardi mboten Sidomaya kok tanggamu ku. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho kowe urung tindak rono. Kula wau mriku. Heeh. Mung nunut nguyuh tok. Wah lho kudune. Waduh, lho. Wah, nunut nguyuh nang brobos kaya tikus brobos mriku wau. Nggih. Ware nrutus kaya. Sing nrutus pripun lho kadung ngeten kok. Pak Nardi utawa Pak Nardi utawa Pak Gano. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Ini tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ora lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah trek pirang-pirang Pak Nardi iki. Lah terus gandengan trek kok gandengane kali kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek
Paham kek ya? Kek iki Tok ganjel tok, ganjel tok, ganjel oh tok. gajah. Lah iya kuwi nek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Wah. Oke piye wis kek. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kali Jawa Tengah benten. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho tulisane menika, iki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning ngono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene kanggo mripat ta kowe mau. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Nenek. Nggih, nenek ora ndek, sindek. Enek sindene ro kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan wis mlaku wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi Ning ning kuli, ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku iki cara main Blitar lho dino tak jak dolan kowe mendino. Angger metu ngene sendur tak saki. Ngeng ning malon tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun lho, Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Terus disaki. Menika Pak Nardi Eh. menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to saka tembung antepe Kalbu. kalbu. Pak Sunardi artinya apa? Sunardi. Asma kinarya japa? Japa? Kangge dedonga. Su. Nardi. Arti. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Pancen ning kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok lho kowe iki wong sembarang dadi kok. Nang koyo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajur lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho Uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi iki Sanusa. wong iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara nune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajur. Nggih. Atus panjenengan, Pak. Amor yoga ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi Uncek ndi yogane. Amor Amor sing ngendang bingung bedakne ndi Uncek ndi sing Kendange. ndi sing ngendang ya. Oh, sing ngendang. Amor sentem ya to ndi beda bingung bedake iki. Ucake ndi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor. amar wedhus ngoten to. Eh? Ndi amar wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini enak. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grapya, Semana, Sembulur. ngaten. Nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lukak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah bombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah di timbalan suwan lho. Nggih, Sing terakhir di malang kadi kok blok dem. Di napa di? Dini medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Iki
karo ngemut kowe lho kuwi Mas aku. Sira pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Ditungake ta bagus. Puji Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangan ora bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya si ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Semarang. Pandegare Sumar Bagyo. Heeh Mas Sumar Bagyo. Untung aku ora digandenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Gandenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Nadi nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapi iki pirang-pirang Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Masuk aja letong lah. Paling ora sampeyan iki ya telek pitik lah ora ngene. Ojo cilik. Boyo kuwi padha teleke. Ora tetep. Dan rada mati ta bagus kuwi aja mepet aku padha lanang. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga Pak Arti Gelarajan. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan. Tirebena panggoda pangrencana, celakaken nugraha ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Narti tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin ya rabbal alamin. Menika ingkang Ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piyantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum nikahan Salindri. Aku tak kepingin ya kuwi presiden loro ya. Kalih Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden nek siji ra cukup wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho iki mangan nek ora 3 piring moh dhek iki. Diwing sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Boto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Boto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris den jumeneng bareng. Mbak Ika kali Mbak Kris. Ingkang putih dayunipun. Lha pecitan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika iki sing gender. Krisnia iki sing lencem ngoten lho. None, ya. Masa ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase keluarga kuwi dilus-lus kok malah ndase keluarga karo masaku. Lah ndase keluarga sakmono apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Mantaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Halo Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan aja ndingku to Le, ndangak lah. Ndingku piye to ndak napa? Kenalan. Lah kula ge dangak ngenten lho. Oh, lah wis ndangak to? Mumpun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora ana bedane to. Matur nuwun ora ngece ngono lho. Sering dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asri putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris. Napa? Teketno pisan Kris. Mas aku yo kenalan yo. Lah kula yang boten blanga mengko
ke malah cilaka. Mataku. Dadi kan blangak ngenten. Tapi Ngapunten ya, Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah gak nguyung dadak nang kene. Nah, akhire teles. Sampeyan kan mboten to? Mboten, mboten Pesan. Double pempes ya. Pun, double pempes. Pun betul, Mbak. Oh, pun di Tapi radi maju mriko njajal kaya apa uncek iki lek ngrayu wong wedok. Mungkin ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawang tetan boseni kuwi ya oleh. Sakit mandap napa mboten? Mandap mboten ayo kok di. Saged santai mawon lho. Iki wong loro nang ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Kan kula ngewangi jenengan. Iki bener karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medhun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Ya. Rasa kok. Lah terus jerara layune moten. Aku tak andhok dhewe iso. Oh. Santai. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton Pak Apik to. Sing dadi pesertane. Siap, brak kamu terus ilang. Baik dhewe marung malah dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah baris Nggih. manut jenengan. Sing niku wae. Kuwi ya oleh jenengan mau. ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus menawa. Suarane Bu, pripun Mas? Iki ayu-ayu tek kira. Kira piye to? Lah yo kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, Sindi mau gadrung Sindi. Sampeyan ora ditekne, sampeyan tekne kan Mas. Dekno to kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Ya apa? Biasane kuno leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, kaya Kene gedhe aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Biasane iki nyapa. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa-apa. nyanek-nyaneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi. Ngono. pipite kaya mudang anake ontong-ontong ngene. Masaku. Dipit-pite ya. Ora Sampeyan apa-apa. rayu sapa dhisik kok buntenan lho ben gak. Sapa? Iki wong aku baca madhep mriki kok mriki. Berarti sing mau demen iki apa iki? Heeh. Aja plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plan-plan Kris. Kalau wong lanang iki sak orane wong lanang karo wong wedok iki kudu to the point. Oh, sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sangkae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhe terus iki apa? Malah ngirit aku itu gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satu sepringbat terbantah, buling wis ora satuku. Langsung Aduh. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Pak bayang umpamane bojoku kaya ngene iki. Aduh. Bayo. Mas, Iya. sampeyan. Malam pertama. Piye? Lah kaya lele cemplung kolam. Jadi guru ngelangi terus. Mas golek ra temu-temu lho. Golek ra temu-temu ngono lho karo nek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ora ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno lalem. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke lalem ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sanggale Krisnia. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Dadi mencoke lalem iki sandal rumah kamu apa kono. Oh, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Terus Nanu. Sinawang tatan bosen. Nyawang wong leman
Krisnya iki lemu alem iya. Sama nyawa ngopo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Masa mlaku. gitu? Mantene. Lho, Mbak Krisnya badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betolanu wedhus. Ngawur. Pak, kula matakke ngerti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek apa ndi? Ajeng ngawinke kebo, Pak. Syukur. Syukur. Wes lho ya. Rasane lho. Lah aku ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Cempe karo kebo gitu. Dadi pancen seimbang ngomong Krisnya kebo. Terus apa uncek temple ika dadi merak ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnya pengen ngrangkul panjenengan. ngerangkul ya biasa Mbak tangane rasa ngeruwek-ngeruwek ngene. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yang arep bales yo pekewuh to. Kalau selek sampe lanang tenan dah. Tableken wonten iki, tableken wonten iki. Nah, balesan. Ngene wani. Nah, balesan. Ngene wani. Nah, balesan ayo. Anu. Ndang balesan ayo. Ndang balesan lek wani. Ndang balesan lek wani. Ndang balesan lek wani. Sik Mbak, sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Ning tanganku iki lho, Mbak. Ora cukup. Nek. Lah pripun Mando? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya. Oh, Ora cetha. oh lah kalali. Lah. Engko yen wonten meneh nggih. Agak, Jadi aku akhirnya kobong cetha. ya. Ya, Nanti Bu Ika dirayu. ikake dirayu. Ikan endi to? Ikan endi? Kuwi lho ikan iku. Lah nggih niki. Wong wong kowe madu prana, tak kira madu prana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Lho, wong Roman sing sawang ndi? Nggih. Rai. Sing disawang rai. Kok lurus? Lah iki yo rai kok. Endi? Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh, bener. Iki ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Lailok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lho to ya ya. Malah beker. Dhek mbayang kene mesem iki lho. Ya. Ayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayune Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi sejilut ya wis. Ngono. Kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok ganti Krisniane. Iku sawi lho Mas. Tapi nek ora pengen. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sih. Aku ora salah pengen piye? Yo kowe Aku piye ora salah pengen. Pengen apa ngecome wedang? Oh, ya dadi coke wedange digrujuke Patrick ngono ya. masaku. Yen mati aku wis kurung Heeh. angger tresna kumbang Eh, toko Cek. Enggak, aku
Kowe iki seniman kok Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Bukan anyar. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe? Pripun to iki? Bener tanggane tanggamu. Niki leres. Lah iya berarti pendek tangga berarti. Gak ada. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah aku. Piye to? Nek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Lah kok sing munyer lanang kuwi. Lah niki kan bolak-balike jaman. Oh, Zamane dan ganti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. oh sing lanang yo melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya, tak bagus kok karo penonton darani kekean. Yes. Kekean iki gangsing. Ini sama apa wae? Apa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing yo gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean iki pokok sing babaran. Kekean pokok sing titik kalah ngono maksude. Oh nggih. Kekean iki kekean. Kuwi mekeh-mekeh. Lah kok piye? Jajal mau kekeh piye jajal? Lah niki kok ngekekeh kok. Ora ngono lho. Coba teater tembangin apa nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk apa? Siano, cek Siano. Enggak itu tutak ben disiane Mas Uncet. Iya, tutak. Siano lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to? Iya menurut kowe kan siaran apik. Rada Lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Ya jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Neng jedinge siaran. Cek iki mesti neng jeding iki ya. Rada rono. Putih, Maju ben ketok saka kono. Nah, maju titik le, Golek nggon sing penak le. Nah, nggih, pun tenan. siarane sing apik ya. Bapak Ibu, Sik penonton mau celuni kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. oh nggih. Bapak-bapak, Lho, bapakmu pira? Bapak iki. Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki arisan apa anake wong sitok? empuk Pak aku ra ro. Lah kok bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe kaya ora nek lampune iki mesti bengi to le. Genahno. Kok ngaten no? Nesu. Mboten masa nesu. Lho, sabar ya wisan. Para tamu. Lho, kok tamu mok celuki kabeh nek munggah rene ra sedeng gone ngene. Para penonton. Lho, malah penonton dicukuluk kabeh iki rumah tamu kok munggah rene ya gone kedek-kedek no. Piye to ki? Ya. Sing laras pripun? Pengen lu contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Ngene kowe. Pekat diwales. Lah kene Traya. Manut Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Iku jatahmu ini kan bareng wis sak entekne tak ngedu wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah yo kowe arep rencana tak wehi nulang wedhus, mana? Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ora. Oke. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga Ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak. Cedek saka Karanganyar, liken sing adoh saka Kediri. Dadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. San Ibu Kasih. Oke, warga wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali genduk niken ngangge sepot apa ya niken ki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali le ya. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leak ya. Kok Banaspati ya leake kuwi. Yo. Cara Bali.
aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri Kediri biyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili Kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Nanti anggere ngomong karo kowe iki sebenarnya tak ulak-malik. Mari ayo uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu iki ning ngono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nah iki ora pok-pokan nek uncek iki pok-pokan. Dadi lane rene iki nyaurutan wis dipoki kedek kapan kae. Dek Pokokane dangkelan. Nggonku dangkelan. Malah jangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, bukan apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dungane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene ude jaya. Oh iya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus Amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma Amin. jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Mojopahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek rumpun uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket sore wis munggah ning panggung mboten cumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kado setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngaten. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Tapi kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinen-sinen jelas. Heeh. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? anu nyawang bangsa lembut niku mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya gimana duyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku yo mari ketularan ngeblur di rumah saku. Uncek nang ndi uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Ya semoga keblur tenan kok. Kok enek ngarepe Tak beleh rumah. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, Tahu. jare rada blawur engko ngidak aku malah. Enggak. Blawur dhewe ora gampang idek. Paling yo megur corane megur nggih. Melenyok. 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 Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus Mas nyawa kula. Kowe kok yo gawe mic barang kok Gus kowe iki dhewean aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Itu pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ya salaman. Ya. Salaman, nggih ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken ben kok salaman. Wes Gus, aja diunggah tangan iku telung dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kaya gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong ngono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan Niken iki. Ora ketok. Sesuk aku ya lek kuwi wedak ana ben ketok. Wedaki putih ngono. Aku iki wedakan rai tok putih kae lho. Kaya umpane kene suarane tapi ya ora nek Heeh. wujude kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyaki. Nggih saestu. Iki nyaki tok. Oh, lah iki lho bulane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken
Direken rumangsane. direken gateng nek bali. Salim sik. Kali Mbak budene ora tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo, gede. Kang. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis kabeh loro. Tak intro gak sih? Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Sama saiki lho, wit-witan dibonsek, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rada ceper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Anggonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cak? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama lho. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki julan napa pripun lho? Rumah kamu modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to? Ya iya ra Ya oleh lho ngono Allah. kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki lho? Melo ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok melu-melu ki piye to kowe iki? Lho, Piye to, Pak? 5 kurangi 1 ya, Pak. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Lho kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabannya ora melo-melo iki Kowe jenenge nyontek. nyontek. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawabannya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, Nek, beda. hasilnya ya padha lho. Jajal, 10 Nek, takono. 10 tambah loro. Takono, niki kan karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kali 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Iki beda ngono. Iki jenenge wong lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Alah, mulane tas cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kene. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Jenenge wong memori card tau go setengah giga. Ini wis kebek kae kena virus kae. HP lo piye kok ya? Ibaratnya memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah, Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. heeh. Gandring kowe. Nanti. Apa to, Ken? Bocah iki Golek keblok guling Gus bicano Gus guling ndok Kan? guling wingo. Salane guling malah iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis. Ora masalah kepen nganti jiglok. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Iqbal pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe recek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, yo asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Kowe tok kabeh. Kowe tok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya kagiangan terus. Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Aku lek mau ambruk ya dedok lho sing ambruk. Niken iki modele Weh, kasih ngicip hati kowe ya.
Nek ngendi papan kok arep cepati. Pancen kan awanmu mengke kali uncek to ayah utawa papa. Malah kon lan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe santai ae. Jan kaya tumo kare mlites ae. Lah comongi yo. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiza sampean ra tau ngrungokne. Nah, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saiki ro kene. Kene ro kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora lah santai wae kok. Yen aku ndredeg kene ya bocah. Harus yakin. Iya yakin. Mas dan sudune. Aku kudu apa piye, Mas? Tak biasa kowe kok kamu. Kowe iki wong ya dudu pajasan ya kowe iki. Ayo kayak wastafel kok, Pak. Kacane kok Krane pinter. Lagi iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Terus Iki mancur. Ini kan kaya ngudang ponakane. Yang ngangge bawa apa cahyo apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritanya iki awak dhewe iki sambungnya ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya awan model kaya uncek iki terus rengingi panas sih. Dadi kepanasan metune rek bengi tok. Nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar deh. Ya, buat dulur-dulur, boto Sido Mulya. Sik. Ah, sawer. Aku ora iki buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Udah. Ayo cepetan, anakku salah. Mak golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mie tok lho. Jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Utang terus anake pra yo ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mataku kok. Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa iki lho. Tibake cah iki ya enek rambute lho. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gawe lho. Nah. Temu kaya kuwi tane temu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok tanggap cah koclok lho Mas aku. Iki model koyo ngopo to? Aku ora api ya, Ki. Api. Kurang isan. Kurang medun. Ayo gesek. Awas, gocek no. Awas. Gocek ano lho. Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning isor kepinya. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Kok banteng aku. Ora. Ora iki halus. Wah lumayan. Iki ora saben wong. Mama, titip anake sik yo, Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet Pak. Keringet to kowe. Banyu. Yo kok ning geger lho tengku. Iya ning geger. Tibake Kayak bayi aku yo geger. Lah kok pukul-pukul. Ku modele piye to, Pak? Aku. Apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Sik iki kurang medun iki. Aduh, jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutku lho tak geret tak kira lumayan. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Wis sasaku. Oh, tau mau jelasin bahasa Indonesia ya kena bawane mikir. Ah. Sak larik, mbok sak larik. Yo. Pelit. Iya toh, kok pelit ngene ya? Lah eman nih. Eman ora pelit. Iya, ning nganggo cengkok
puisi pelit ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Nyai Mus Akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak betul sandal hidung mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi lho kuwi sandal sapa kuwi lah. Ukurane mekur 3,5 iki. Bukan kula. Lah iki lek sandale abiku. Nah, malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora ana ukurane. Aku nang toko mau nganu ndudingi tok tugas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nang toko besi enek iki. Enten. Hedian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol iki niken iki. Iya. Iya. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho, sing gedhi kok Lah soalnya randang akeh. Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong rai kok nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah ade wajah kan yo rai yo. Ini kan sawang suwen lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wis. Disawang ora. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhewe ning jangkut. Aduh cek lho. Kak Wak, betul. Minggu nae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho. Tak kapok. Bacok lho, bacok lho. Wes malah bacok. Ya. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk iki mau? Lah kula. Lah. Fokus lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ngono lho. Wah, nah. Lah kowe kedange. Ya, tak bacok aku gedhe kekrek. Tak ngawur Mas. Kan opo? Aja kekrek lho. Wong dikaplok kok. Ora maksude Nah kene. dipoto. Ati nggon opo? Dipoto ngi status. Cewek tak foto. Lah wis ragame cakra budaya. Nah ngono. Kene. Nah, motorin kan. Ayo, dari rumah sakit. Ayo. Kayak bingung di status sih kok. Ini malah kayak film Moon King lho. Seneng. Aku kok jalali, wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikeklek, tak kotak malah. Ya. Niken kaya nemu topeng barang.
Jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ah. Dadasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi ketep persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan kowe. Nyati ya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho. Aku batin lu Bang Bayi melenge nyisih lho, melenge nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tungtung drang halus lho kaya karon sih. Nah, tungtung drang tak ndande, dandintung tak lenyek, tungtung drang, dandintung lenyek debok. Tungtung drang landandi, tungtung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku di wayangan pelawake uncek ngono ya niki sangge anteng ora umum. Ya terus kudangan kae. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan cah yo. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak ngiken ben nembang. Iya, Pak. Adik midot ya, midot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Midot ora usah midot. Iki topenge sapa to? Ya deh. Peran. Cemisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja ngalia teko uripku. Lha kok bangetan men Mas aku Kon ngalih tekan uripe ngono. berarti kowe kon mati ngono. Sak jadi ganggu. Prandini maksa Kowe lek dijane turu lho kowe malane iki. Turu kok nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niket ku malah kemeklen. Coba kang masuko Pas ya, sekolah ya. Sekolah. Ini kacune digawa kacune. Bisa sekolah. Aja lali kok dibuka gontrote nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Mulai wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Ku gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah wis entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbuh ora enak. MBG iki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lho kalau tasih gede tas. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci bocah kaya hayu nek rapi. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Kira iso. Pemae aku rapi ya. Sanggegake iki wis ora nyanyi neh. Upama aku bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah kok bojone dadak kon melu ya an. Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah iki tak jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye hooh le? Wedi kok piye? Mas aku apik. Bukaan rek suku bukaan. Kok pengen nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanono ingkang rupita
kang lupito. Ngonta tresno natianmu srana piranti. Ken, Lah. iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya. Aku tak pamit. Lah kene kok nek tase. Hei, hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Mau uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno nduk. Gambarmu lakone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe lakone. Nggih, Pak. Anu nduk tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mbok pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mbok pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al-Badul Alaina. Abahmu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Nggih. Kok diaturke Pak Eko Mugiono kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncet. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah di WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan kok membuka ya. WA HP lho. HP ngerti kowe HP. Chat WhatsApp. Chat. Maksudnya kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet wajahmu, dicet. Dan sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut Joget ana Cak Bagus. Bapak jatuh hatiku sabunku mengantimu rombit dasarimu Bayangno kaya ngopo. Upama karo niken tah telu dikanthi kuwi apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa? Sinten mawon to cah telu niku? Ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Iki sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane Ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati?
Yo gati to. Gatimu karo Niken apa karo anake? Yo karo anake. Lho berarti karo Niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Lho kanca TPA karo anake kene. Pasaku malah kanca belajar. Kok rupane anak telu. Aku ya. Minda poya sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan, sing senggak no, jan. Kayeng, terus. Mendah boyo. Loh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Supron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo Joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe kok piye kok melu joget iki lho? Lho, iki nanggapne penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang kan sore mau bar iki berlimbukan ya cek anune. Heeh. Pengrawit ya wis nabung pisan. Sine-sine wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sampean trimo main joget tok. Main joget tok nanggapne kowe. Berarti lho, nabung ora sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat.
Ra semangat. Nek tak jogeti Senin-Senin ya semangat. Semangat. Oh, ngono ta. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ra ketok lho kok mburi gegerku ra ketok. Iki apa padha ra beneran to? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak lho, Iya nutupi nutup kotak. kotak. Percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh. Wong nek diti kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku iki ra beneran tenan. Aku bersyukur. Syukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? ya bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun. Jajal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wae wis lungguh ya. Mas aku. Iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku dalu Soibul Bet njenipun Pak Nar. Nar. Pak Nardi. Mati Nartosado. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersane ana Apa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjenipun menika katresnan sejati. Nah. Manut Ya. Anu, Warudoyong. Ayo, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Yang mencelak ning Kuwi walang kekek. Walang kekek. Doyong Doyong ning pinggir kali. Ayu deno deblong saiki ne kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tembangno engko. Nah, iki ben nembang tresno sejati, katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih, pundhutipun Pak Narsi diarani Nggih. sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Apa iki? Ya Allah. Oh, tenang to, blawur tenang to. Salam iso. Apa ta? Judule apa? Tresno Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati, sing Nah. bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mak terakne iki jan mangkat. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR bapak. Nah. Oh nggih, ha niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang kok iki mau LDR ki ladrang kok. ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih bapak. Oke. Hah? Rada alus ngono. Oke, LDR. Tekane mati. Kata Pak Layangan Nardi. rada-rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki nek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Mboten. Ya ndak. Mereka Pak Nardi bundutan panjenengan langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suwe